niku Bu. Ngoten niku Bu. Oh nggih. Oh. Iso apa ora? Nek ora iso aja nampa aja. Ora iso lah iya. Ora iso ora tok kowe kok nek ra iso ora tok warisan, corek saka keluarga. Lek dadi corek. Ngapa sing nganggo linggo? Sing linggo sapa? Desi kok. Sing nganggo linggo sapa? Nih. Lancang. Antekku udat udut. Wong kok bintang tamu Mombong kok. Bintang tamu kok linggah linggo. Udat Sing nganggo sapa? Kowe ngelokke ngono ki cara kasar iki nyinggung perasaane Mami Ganden. Lah kok iso? Apa? Ya hene, nggo kaya ngene. Kocok. Cahedan. Wah. Arep pos yandu. Iki apa? Mas Uncet. Gajahe enek telalene iki lho, Mas. Asline cak kocok kabeh. Apa? Wah, iri-iri yok kene. Dang. Itu edan kabeh asline. Aku arep nggo dapuk apa? Malah kaya celengan. Saya kok celengan. Kowe iki Iki lakon napa turun? lah kok malah kaya celengan anakku. Iki Wah, ya ini dikeki kaya ngene iki lho. Adek belum mandi kok dibedaki. Ya Allah, ya ampun. Kene-kene Adek ngadeg-ngadeg. belum mandi. Ya ampun gendong, mau gendong. Enggak mau. Enggak, terus maunya apa? Dikutang. Tikudang, alah ganteng-ganteng dhewe, Bu. Ganteng-ganteng dhewe, Bu. Ganteng-ganteng dhewe, Bu. Ganteng tudung-tudung dun. Mas, iki teh enek kaya ngene-ne to, Mas. Gajah. Gajah. Oh, gajah. Telinganya lebar. Oh, gitu. Matanya 2, telalenya panjang. Heeh, terus? Hei, kita iso cincit karo iki kepiye ki? wis sing muni sik ndi? Dan. Kok metun cincite to, Bogo piye, Mas? Mas? Gunane, Mas? Ora sedeng mah aku. Sedang Gak sedeng. Paragil. Iya. Ngene Mas Uncek enek cincite, coba ngene Lah, jenengan iya. enek cincite ora? Wah, nggon aku wis gak iso cicit tok. Ya ampun. Ayo sana turun ya. Iya. Turun sama Aku di Bunda. sini aja. Turun sama Bunda yo sayang. Bunda. Ayo turun sama Bunda yo. Ayo. turun sendiri aja. Ya udah Neno ayo tak kandi yo. Bunda. Pae lho pengen ngerti Mas. Pae hamaku ganti ke lho. Nah, rata anu sowan pae kono. Mas, wong dandane gajah bayi kok reokan. Reokan. Ora apa-apa. Kuwi yen nggo ganungan pono reokan. Wah, nggo kaya ngene kok reokan. Lah lagune apa? Lagune apa? Yo bintang Kecil di langit yang tinggi. amat banyak menghias angkasa. Aku ingin Terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. ngono lho. Oh lagune harus kayak gitu. Ya. Waktuku kecil Aku nggak tahu yang ngomongil-ngomongil. Ku sentil-sentil, ku kira pensil, nggak taunya pentil. Waktu ku tolong, Aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira pistol, nggak taunya pistol. piye? Piye tak kemas aku. Ayo, ben
dengan bunga. Ora barbar. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua. Mawar melati semuanya indah. Ja. Nggih, siang Pak Tri. Nggih, Pak Tri Agus. Pak Purnomo. Nggih. Niki pasien jenengan, Pak. Alhamdulillah, Pak. Pak Nur Yanto. Nggih. Anu badhe ngasta niki napa pripun kena nggo dolanan, Pak? Pak Pur iki Pak Purnomo lho kae. Apa Pak Purnomo tenan? Halah. Ngawur tok. Pak Purnomo sing Lah kok mudeng? sing piyayine nyuwun sewu rekmone telas. Ya rekone telat. Ah mosok ngeloke gundul ya pekewo. Lah jatuh to. Mosok ya ngetok ngeloke gundul ya sing rekmone telas. Adu pistol ndasmu malah. Ayo Mas, lagunya Ah, Lewong. Spesial buat Ibunda. Yang dari Blora. Blora. Oke. Saking Blora, mangga. Buka gong mangga ngesti. Gogong dase kuwi. Buka gong gundulmu kuwi. Mosok buka gong Nek dasi. buka gong ngene no. Oh, lah terus buka? Buka kendang Buka pokok. kendang apa buka bonang? Buka Oh, gong. buka bonang toh? Wah, caranya nih belas. Lah iya. Ya. Iki sing bedaki sapa? Ae mami. Modelane malah kaya luwak anyang-anyangen. Ayo. Oh, ngesti laras. Yo. Yo. Hey. Yo. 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 Eyo wow, alah eyo wow. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu. Ya iya. Wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu ya Kinerbat Sibaraka Mendang rasa geme Tesing kalbu Lereng ngoyai segara Katan pisan Loloh ke atiku suwe gonku nganteni lewonge tidak ato jampi dadya ati sawiji nadyan ato tak parani Lirikmu lo teko ngendi-ngendi. Apa? Nadian apa? Nadian apa? Abot tak lakoni. Oh, tak kira nadyan abot tak Parani. kira pateni. Halo Beb. Iso beb ki lak yo. Kowe iki lho tuwekan, Mas. Cek cilik. Oh, cilik lah yo dedeke kaya ngene iki. Lah iya cek cilik. Iya. Aku apa kowe? Ya kono lho. Iya wis. Des, Ngapa? irungmu ndi? Iki lho. Oh, kok iso nek ngene. Kau. Kok kaya mangkono. Lah aku madhep ro terus bocah iki nek renek irunge aku ya ngono. Lah iki lho ning kene lho raine kok iso mbok cingetke kene. Blangak Kene dadakan. lho, ya kudu ndangak ngene. Oke, Ya, nanti irunge ning kene ya, aja ning kene ya. saya. Sabda padi tarata mring sliramu dadya ing sisiku
Karawitan, karawitan. Segara datang bisa lolake atiku. Suwe nggonku ngenteni wong enggal ento jampi dadya ati sawiji nadya abot tak lakoni Hae, hae, hae. Ngopo to Mas kudune kan ya seneng ngono kok malah ngandi to kowe iki. seneng yen pas irung karo irung Piye to? pas Lah iki jare irung. lho renek ngono kok Oke nih rada rene lho kok rono terus mundur-mundur kok undur-undur. Rada rene. Aku ya. karepmu Aku ya. Aku ya. ya Iya. Aku duduk gini atau berdiri? terserah anda lah Kamu bagusnya saya pangku aja. nggak usah Oh enggak usah. nanti kamu geringgingan Pun jak ngelak ora nek ngono kuwi. lah piye ta pak Lagi mau. lah hubungannya apa kok ngelak pora Loh, yen aku ngelak terus nek aku ngono ki ngelaki jak oh yen pas diadep-adepi ngene iki ngelak ngelak. oh Hawane pengen mie wae. yen aku ora Wah, aku Lah. ora normal. aku Lah. ora ngelak kok. Lah kok ora ngelak kudune kan ya ngelak padha. aku pengen adus Hubungane apa? Sabda